Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Karina Galuh Pratiwi saking perenge Gunung Wilis. Keparenga kula teng mriki badhe ndonggeng. Kanthi irah-irahan asal usule Tlaga Ngabal. Kan carita ing jaman biyen ana wong wadon sing wis kagungan garwa, yaiku Nyai Roro Kijang lan Ki Ageng Mangir. Ing sawijining dina, Nyai Roro Kijang gawe kaluputan, yaiku mangku pusaka cundrik duweke Ki Ageng Mangir. Gawe nebus kaluputane, Nyai Roro Kijang kudu gelem lakoni tapa ing satengahé rawa. Nalika Nyai Roro Kijang lakokake tapa, dheweke nduweni anak. Nanging anak kasebut dudu anak menungsa, nanging anak ula sing duweni sisik rupa emas. Kedadian iku mau gawe Nyai Roro Kijang rumangsa isin. Lan kanggo nandani anake, dheweke wenehi klinting ing anak ula kasebut. Banjur ditinggal lunga. Anak ula iku saya suwe saya gedhe, lan rumangsa bingung goleki sapa sejatine wong tuane. Karo nggembé rasa bingunge, ula iku mupeng turut alas goleki bapa biyunge. Saben awake obah, klinting ing awake muni. Klinting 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 klinting. Nganti sawijining dina, Nyai Roro Kijang krungu swara kasebut. Kok aku krungu swara klinting? Apa ya? Aja-aja kae swara klinting sing tak deleh ning anakku kae. Nyai Roro Kijang mubeng ngetutake swara iku. Lan jebule bener, swara iku sangka sawijining ula gedhe sing rikala iku nyawang dheweke. Baru klinting. Nyai Roro Kijang tanpa sadar ngucapake tembung iku. Si ula katon bingung. Sapa sing nyeluk kanthi aran baru klinting mau? Dheweke banjur nyedak marang Nyai Roro Kijang. Sapa kowe kok turut alas? Lan sapa baru klinting iku? Baru klinting. Ger, sejatine kowe ku anakku, Ger. Aku ibumu, Ger. Baru klinting rumangsa ora percaya menawa pawongan iku ibune. Amarga wujude ora padha karo ibune. Sakwise dijlentrehake dening ibune, baru klinting lagi percaya. Banjur Nyai Roro Kijang ngongkon baru klinting goleki bapake sing lagi petapa ing perenge Gunung Wilis. Cedhake cerita, baru klinting bisa nemoni bapake ing Gunung Wilis. Banjur baru klinting dikongkon mertapa kanthi nglekeri Gunung Wilis karo awake sing dawa kasebut. Syarat supaya bisa dadi manungsa. Baru klinting saguh lan nuruti apa kang didhawuhi bapake. Ganti cerita, ing sawijining desa sing cedhak karo alas, nalika iku katon rame saja ana sawijining acara gedhen. Kabeh wargane padha repot nyepakake uba rampe kanggo pesta. Mbah Lurah ing desa kasebut ngongkon warga desane supaya mburu kewan kanggo sesuguhan nalika pesta. Nalika lagi mburu kewan, tanpa sengaja salah siji wargane ngencepake kapak ing wit gedhe kang ambruk. Para warga padha kaget amarga wite bisa obah lan ngetokke getih. Saeba bungahe para warga sabubare ngematake jebul dudu wit.
Nanging sawijining ula gedhe lan dawa nganti ora katon buntute. Ula gedhe iku banjur dipateni, dicacah daginge, lan diwadahi getihe kanggo bahan suguhan. Para warga mulih karo bungah. Pesta gedhen, suguhan akeh, ombe turah blawah. Pesta klakon kanthi regeng lan gawe bungah kabeh para warga. Ing satengahe acara kasebut, ana sawijining bocah cilik sing awake katon kuru. Awake kebak karo tatu. Dheweke sambat luwe lan njaluk panganan marang para warga. Nanging ora ana siji wae warga sing duwe rasa welas. Malah para warga ngongkon bocah iku supaya ngalih amarga rumangsa gila marang bocah kasebut. Bocah cilik iku ngalih karo nggembor rasa perih ing atine. Ngerteni kedadian iku, ana warga desa jenenge Nyai Latung. Dheweke mlayu marani bocah cilik kasebut. Le, iki panganan, mumpung ora ana wong sing ngarteni. Ayo ndang dipangan, Le. Amarga rasa luwe, bocah cilik mau mangan panganan sangka Nyai Latung. Rasa luwe sirna, bocah iku banjur meling marang Nyai Latung. Nyi, matur nuwun ya wis gelem gati marang aku. Welingku panjenengan cepok lesung karo entong. Sedhela maneh bakal ana kedadian gedhe ing desa kene. Bocah cilik iku banjur tumuju ing omahe Mbah Lurah. Dheweke ngecepake sodo ing plantaran papan kanggo pesta. Wong-wong padha bingung marang tumindake bocah cilik iku. Banjur bocah cilik iku wara-wara. Hei para warga desa, yen kowe kabeh nyata wong jeget, coba jebole sodo cilik sing tak encepke iki. Halah, sodo cilik wae kecil. Warga desa iku banjur njajal jebol sodo sing diencepke kasebut. Nanging kabeh wargane ora ana sing bisa jebol sodo kasebut. Ora suwe banjur bocah cilik iku jebol sodo mau karo sesumbar. Aja rumangsa gedhe, aja rumangsa sugih, aja gedhe ndasmu kabeh. Nganti kumawani nyepelekke wong cilik kaya aku. Saksekno, sedhela maneh papan iki bakal sirna sangka sumlahing jagat raya. Banyu nyembur gedhe sangka sodo sing dijebol. Ora gelem mampet senajan ditutup karo apa wae. Nganti suwening suwe banyu nglelepi papan padesaan kasebut. Omah, sawah, tanduran padha klelep sak para warga desane. Ora ana sing slamet. Kajaba Nyai Latung kang katon numpak lesung tumuju arah lore telaga. Lan saiki telaga kasebut duweni jeneng kanthi aran Telaga Ngebel.